Mic-nya dipegang. Nah, ngono lah yo. Sang suaramu yo apik, yo cantik. Joget yo luwes. Iya jane kok ditinggal iki lho. Lah ya piye wong kowe ketinggalan kereta? Piye ta? Ngene iki kira-kira Yai Galung niki kira-kira pendapate amat iki kepiye? Nyekel mic, Mat. Lho mbok ya Mas Ahmad ki mrene to. Oh ngono. Oh, lha kok sing jae mau Mas Didi keteni delok. Mas Didi tuker posisi dulu, Mas. Jaipo. Ya gini. Kowe karo Didi enek apa ya? Ya ora ana apa-apa. Ora enek apa-apa ya gur tok tau tuku mangan mie ramen ya. Ditenono ora tak paringi. Paringi apa to, Mas? Selama ini kamu memberi aku apa sih? Tung noni. Nanti kene Mat. Mas Ahmad. Ngadeg, Mas. Ngelingi sore mau kamu nyuwun apa tak turuti. Sini, Cek. Berdiri sik, kene. Bagus putih untune gingsul kabeh. Mas Ahmad sini. Kene karo Mbak Yai Galo. Ngadeg. Kayak ini. Mik, Mbak. Aduh, nganu lho. Halo, Yai Galo. Piye, Mas? Iki lho ning punggungmu napane kuwi lho reget banget iki lho. Ana apane, Mas? Iki lho jane. Inti sing endi? Ngopo? Apa Mas Gagah? Apa, Mas? Mari sing wedok barang iki Mas aku ngetek ae ya. Zaman saiki nek ora gatel ki ora payu iki. Zaman saiki nek ora gatel, ora payu. Iya. Gatel dikukur. Kuwi gatel. Kuwi sebabe aku kok ora payu-payu. Mas Ahmad. Dalem. Sampean kan wong lanang jebak. Malah jegok. Tarah piye, Pak? Nyawang Yai Galo ki kepiye cara pas wong wedok ibarat buah apa. Alah, dhuwur, mancung. Timun. Heeh. Kok iso timun? Wong ngene iki marake darah rendah, Pak. Pusing aku mikir. Pusing. Kok pusing ki piye? Lah lek didepke kaya wong kaya aku ngene kok gelem senengane karo kami tuwa. Angel lho ditok. Oh, berarti Yai Galo cara buah kuwi buah timun. Timun. Biasane sing kersa ndahar kuwi sapa? Kami tuwa. Oh, ngono. Iki lho, Pak, monggo, Pak. Ngono. Mingkem, Mas. Ora usah ngono. Aku wedi lho. Kowe kok ora usah ngomong mingkem wong pancene untuku ki selonjor. Kok iso Ora, untuku kok iso selonjor lho. Aku yo nyesel kok untuku kaya sesuk arep tak genti untu ondo. Malah nyomat. Ora, aku nyawang Mas Ahmad iki kaya sing dhewe ning Kuluk Wetan wingi lho. Apa wi? Jolang. Apik kae ketoke, Mas. Lho. Aku karo kae kembar. Kembar. Aku liwat ngarep kae liwat mburi. Ngono. Kowe ngono pacal-pacalan. Mas. Tidak boleh. Nggih, pripun? Mas Ahmad, kita ning sampeyan iki dikon munggah Mas Galo, Mbak Yai Galo. Nggih. Belano, tak potong bayaranmu. Kowe kok chat ora tak bales. Loh, sing chatene tak bales apa? Sapa? Yo kae, tak chat. Mosok to, Mas? Piye cah yo. Kan Tolong tak. Kan lagi chattingan to, Mas. Sampeyan lagi chattingan. Terus? Oleh ku ngechat. Yayi murni adunipun Kakang Yayi. Kose. Murni ben karo aku tak pek saiki ben ra gagas aku. Lho, ayo kepeken aku tak kepek iki aku. Mas Ahmad. Iki bukan ngepek aku. Mas Ahmad. Kowe arep ngepek murni. Ya. Dadi pitakone siji. Apa? Murni pegang mic. Halo. Aku kon ngepek Yai Galo. Kowe dipek Ahmad. Heeh. Kowe gelem ora dipek Ahmad? Gelem to? Pisan ae. Pisan nek wis pisan nek. Kaya ngene iki. Heeh. Gelem ora? Cara tukar tambah ya aku rugi banget kok. Buk, kabuk. Pisan nek. Engko tak lapori wingi dhek nyandi ae aku roh. Mat, arep mbok lapore kaya apa? Iya to. Angger ditapuk duit is aman. Langsung mantuk. Oh iya. Loh, itu
realistis. Wanita itu realistis. Dadi dalang iki penak, bayarane kan oke. Oke. Nah, kowe pengen anteng Heeh. boleh bojo dalang. Oh, moh. Lah kok omah piye? Moh. Jare realistis. Sing duwite oke kudu dalang. Lah sapa? Pengusaha, Pak Bayan, Pak Kepala Desa, Pak Lurah, ngono kuwi lho. Coba didangu Pak Lurah leres napa mboten? Leres to, Pak? Nggih, nggih. Lho ngono kuwi. Saiki Mosok ya dalang. Apa meneh ngene iki? Lah lek aku kowe kok emoh karo aku. Lah nuwun sewu no, aku ya golek aplikasi ijo aku ya. Apa? Hah? Apa? Anu ki lho Mbah Zeus. Apa? Ayo nembang-nembang Mas Saman yang berdua. Kene ya Yus. Kok sik? Piye? Kowe meh gandeng aku. Ora. Mingkem sik. Mas, Piye piye piye? aku nelongso men to Pak. Aja kok- Nelongsone atimu. Mosok yo ora gelem tenan to nene kowe. Ngene lho Mas, ibarate to. Piye? Ibarate dhewe iki lagi pacaran ya. Dhewe pacaran. Iya. Nek aku ngechat sore ngono ki langsung dibales. Ora sesuke lagi dibales. Ngono kuwi iso to? Loh, mergo kahananmu. Loh, sibuk kuwi ki apa to? Saiki jaman saiki wong nek sibuk ki tetep nyekel HP to. Ora mungkin wong ngising nggo HP. Lah tekan kono. Berarti kudu fast respon ya. Nah, pas respon. Oke. Green flag ngono. Berarti- Gak oleh playing victim. Yai Galuh itu tipe wanita yang sangat energik. Jane ora. Tapi aku wedi, Pak. Wedi. Ngapa wedi? Wedi lek krungu tanggaku. Lho kok iso? Lah balung musuh balung ora kemlotak di rumah ke tanggane. Aduh. Lah kok tanggaku sanu kayak klutrak. Apa mata aku? Aku. Paku. Iya gagal. Oji together. Saiki wis duwe yang to mbok jak ning kene. Iki Iya, apa, Pak? aku ngerti. Meh mbok pamerne to. Heeh. Ngono. Muga-muga sok pertemuan yang selanjutnya isa ambek kuwi ya. Iya. Amin. Sing iki sapa? Aku. Loh, kayak pilih Elsie. Rekaman. Ayo. Ojing yang satunya tadi Paradis kan sudah, yang satunya Mas Tomo. Apa iki? Ya manut lagune duet apa? Oh, jare aku mbok kon amin mau, Mas. Enggak, seramin. Oh anu ya Pak, wau sonten kan enten sing nyuwun pamundutan Apa? anu bintang cinta to. Apa kuwi? Bintang cinta ya apa? Basa Jawane bintang apa? Lintang. Lintang. Cinta? Asmara. Oh, lintang asmara. Urung metu to lintang asmara. Heeh. Oke, dikasih. Tak turuti nggo tombo. Kok lintang asmara mbok sing luwih gaul ngono lho. Apa? Lukaku. Sakit rindu. Oh iya. Bilek Iya, sakit iya. rindu apa nganu kae, cinta tak terpisahkan. Sing duh dina gandul. Ah. Loh. Ah, mana? tak tembak tiar. Nah, sesuk bajang seneng itu iki. Nah, Apa iki, Mas? piye, sakit rindu apa lintang asmara? Lintangnya Pak, aku gak hafal ya kuwi. Oh iya, tak kasih. Lelong. Ayo kayak apa ya, Mas? Nah. Kowe iso Dede tak. Yo. Oh, Mas Didi.